Ya wes dadah, hati-hati. Dadah dulu lah, bye lah. Dadah. Ya wes ya. Enggak mau Mau pijet. Hati-hati ya, Mbak ya. Pijet dulu, Mbak. Ya makasih, dadah. Cus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Hiu. Sudah mandek. Mbak Hiu sarapan ibu kok ae. Kulo mbek ompon. Mbah aku iki lho. Wis endi? Aku iki. Kuwi ya kene. Kene. Iki ayi sendokan panas soalnya panas. Ayi satu nominal, Bu. Nggih. Samene lho. Iya betul. Betul. Saiki ndok. Intane san lucu, Bu. Nggih. Bu, aja lali lho, Ibu. Mbah Yi kayak idahar. Gak tan, aku anak durhaka. Tak kei mangan ta mak beno. Sakine ini. Iya. Wes, kono. Iya nek gak dikeki idahar terus. Sarapan Monggo, Pak. Mama masak napa, Pak? Wau, Pak. Kae gak tau sarapan ning suwi. Loh. Kae sambel. Oh, ndono sambel. Kok nek kurang meneh, ojo akeh. Aku tak melok lungguh kene pemirsa. Sing nyoteng. Bismillahirrahmanirrahim. Tempe, mie, mie Pak Silo dahar, Pak Silo. Nggih. Aduh, nggih, Sarapan. Bu, kula sebagai juru kameramen lungguh teng mriki nggih. Mas, Dari Lana, rasa tanah wakin ada benami. monggo pemirsa yuk sarapan yuk. Nama mie bijak. Mie bijak kali telur. Doke marga dipangan. Dahar, Bu, doke, Bu. Siap. Intani selalu mengingatkan, Bu, seumpami jenengan niku dereng di pagi dereng dianteri sarapan Dik Dewi, ngoten niku mesti ngono. Bunda Dewi ki sering ngeluh lho, Bu, aja lali lho, Mbah iki ndang dikeki dahar. Ora tan. Tak jawab ngono. Oh, gak oleh ngono, Bu. Oh, gak oleh ngono, Bu. Bos dibene pupan bareng cek ngelu Ibu. Bunda Dewi kesel menawi Bu. Iki kan sekrikol. Sak ngono kae. Sak monten akeh, mungkin nggih awake kesel. Atik mboten ngangge kerupuk bayi. Monggo bayi. Intan kerupuk nggih. Nah, iya, Bu. Walah, piye nduk rasane, Nduk? Enak yo, enak. Nek sekali ya kan ya. Penting paringi sehat ya, Nduk ya. Amin. Paling sehat dadi maem karo berarti karo kowe paringi sepuh. Ayo tak kaki ngombe saya. Kadang kene awake lara, lambene pahit maem iwak-iwakan pun nggih rasane mboten enak nggih, Mbah Yi. Nduk ya. Enak ya. Niki mengke kula nyayur asem damel bothok, Mbah Yi. Intan sing purun ngulek teoke. Belum ya. Purun. Tak ulekno, Bu. Alhamdulillah ya Allah. Anak kurang, Kasih Mbak. rezekimu untuk hari ini ya Allah. Mbak enak, Mbak. Enak. Anu lho Mbak Yi, wayahe kopi lho, kopine telas. Nggih. Kopi apa? Blonjo kopi, rokok. Niki mengke tepung Mbak Yi. Mbak Yi kita bikinkan moho lagi ya. Kemarin warnanya hijau, sekarang apa ya warnanya ya? Ari aku gak duwe warna lain. Insya Allah wonten coklat Mbak Yi. Ketinggalan ya Tan ya? Menuju ya apa-apa. Tak masalah. Ketinggalan kula gadah coklat Mbak Yi. Tak ndamel anu sik dulu kan pun bakda sarapan kan enten tenggang rondo nyanten nembe ndamel sayur asem. Dok kaosmu dalem kelihatan, Dok. Kalau bucare, Mereka berapa? bucare iki kula subuh ngoten niku kula buka lawang ngoten niku nggih. Ampun teng pasar, Bu. Ber Pak sepeda motor.
Aku mulai pesanan. Nggih, pun mulai pesenan-pesenan ngoten. Lahir. Nggih. Akhirnya yo. Ya bari yo pesanan. Ayo Jan tak jak melok mae. Nggih. Ning gone Pak Kiai Samsudin jarene entuk dhuwit 3 kerdus, Bu. Ayo Bu Yuni. Tak jak wis to, penak kok melok aku untuk dhuwit sak kerdus dikongkon melek sewengi ngoten terus ngeten. Engko nek pamane berhasil aku tak pensiun kok YouTube karo Facebook. Lah nek niki mboten berhasil, Mak. Yo balik meleh teng Facebook karo teng YouTube. Mak enten-enten mawon jenengan di angsal berita keng pundi tak takoki ngoten to. Keng TikTok bayi. Ora mergawe langsung untuk duit 3 kerdus sangare konti. Ndak kegoipan bayi ya tak bayi. Yo. Masuk kok lah, tapi kan yo jenenge wong tengok-tengok nek apa yang duit 3 kerdus ya. Ayo mokal ngono iki. Ngoten nggih. Ngono kuwi dadi gak tau tertarik ndino kancane ndek kene yo lolo jak ning ndi gak tau tertarik aku. Nggih, jamane ngene lho hidup iki kok nikmati yo ngene iki jan rezekine yo semene yo disupport. Bayi, jamane mriki riyen nggih. Wong jenenge wong dadi wong susah ndek biyen yo enek sing ngejak pemirsa. Ayo tak jak rono, aku nggawa wedhus nggawa iki pamane yo wedi dhewe, ora wani pemirsa, bukane sok piye-piye yo wedi polahe dhewe ngono lho. Engko nek sampe Allah murka, wah aku dicuwites ning dalan anak-anakku terus piye mikire ngono. Wis susah yo wis direwangi mek bang pletet yo ora apa-apa. Zaman kae lho pemirsa aku. Bang pletet nggih mekar duwe, BTPN duwe. Terus PNKN apa ya biyen ya pemirsa tahu PNPM yo duwe pemirsa dino Rebo sampai Mas Dimas ki dolan ki cerita Mak anu Mak ning gone Bu Yuni kuwi Mak akeh dienggo kumpulan wong-wong kelompok. Wis aku tekoki Mak Damis jen kelompok napa Bu? Kelompok utang Mak. Walah Mak nggih supaya cukup niku riyen pripun carane golek dhuwit kula waro. Mbah Yi nggih bapak gerah terus teng rumah sakit tah ngono. Oh iya mbah polahe. Mbah piye polahe kula ngoten ten cukup ngopeni cah loro sing penting satu kunggo beras. Yo tan yo. Pak saiki pun glinuk-glinuk niki lho pemirsa intene. Pon nang disekecakaken Mbah Yi. Tak sira. Enak ya. Buka mangan. Kak, kok sik pegawe moho. Lah iya. Sampean karo Pake sewengi ngobrol kaya Deni Caknan ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi ngono. Ngono sik ya. Ya. Oh alah. Wong blondo kok iso lali peng golek cikalan kok yo lali. Ya Allah. Lali kuwi ora. Ra eling. Ya. Iya, Nduk Dut. Jadi ning stasiun balapan lungone kok. Lungom ning ndi kok suwi banget. Ning ndi? Ora, Dik, iki lho. Aku pasti lho. Ning ndi, Duk? Kipas. Anu, Pak, napa jenenge? Hangere kirang. Mboten niku, hangere niku mboten saged. Mboten. Nggih. Mangke kula pasen gedhe. Oh nggih, ngoten. Kipase wis dipasang Pak Silo sing ape kipasan rene Dek Dewi ape kipasan. Lho, iki. Lho. Ki terus ditukokno krobong kaya nggone kinara ngono kuwi Dek Dewi. Dadi sampean nek bubuk ning kene ora dicokoti nyamuk. Yo. Nggih pemirsa nggih kei krobongan. Yo Mbah Se sapa-sapa sing ape ning kene wis ora kuwatir cokoti nyamuk lah nek dikei krobongan ngono kuwi. Cetikno lagi. Lho piye kira nyetikno pemirsa? Sik tak cetikne. Cetik. Lho. Oh iya. Karek
rata nunggu sampun dipasang tapi ini. Ayo. Dek Dewi titip dendang ya. Dendangnya ora tak gawa. Iya, ya. Maretno klopo pemirsa. Mbak lali, Mbak. Oh, sing anu lali. Pedaan kena apa nduk Cahayu? Mbak Yun, Dalam. ada pohon kelapa. Iya, ada pohon kelapa. Kok Mbak Yun punya? Punya. Yuk. Dut, kamu nek nyeluk Mbak Yun aja Mbak Yun nduk, Mbah ngono nduk. Mbah ngono. Jilat to dijilat. Padha karo Mbah Jah ngono. Mbak dijilat to. Kan Mbak Yun ya wis tuwek, padha karo Mbah Jah, ya. Mbah Yun ngono. Walah, bocare ambune anu, Mak. Iwak pitik, Mak. Segere. Lele iki. Ayo. Arep klopo, Mas. Lewat jembatan. Dik nane mbahnya anu Mbak nek pen jangan menir po jangan lodeh nek pen mek kates. Oh. Katese teng grandul lho Dicacah dilodeh ya enak Mak rawa panggang. Iya di sambal goreng. Ora usah pedes-pedes. Sawo. Gak gelem purek. Purek Mak. Ijek mentah Dok. Tapi gede-gede goreng baru. Ah. Oh, aseme sampean iki, Mama. Oh. Iya panas rene kok. Aku ngaji. Iya. Assalamualaikum. Kasur pemirsa. Kasur kae kok kene. Gonggone Makjah sok tidur. Bantal-bantale ning kono. Iya, burunge Mbak Yun digawekno Pak anu nduk tempat untuk mengendok. Ih, malah Mak ning kene dadi rapi, kopen apik Mak ya. Nggih. Ki lho ganteng-ganteng malahan Doro. Iya. Angger-angger intan ya mending ngono ayo Bu niliki. Halah gak popo dorone jos kok aku ngono. Ben ning kene. Malah apik-apik. Iya, Nduk. Iku lho. Kenapa? Mereka baik. Ayo, rono nang baca. Kula nuwun, Mak. Assalamualaikum. Pedae. Dikok kene. Aku ngampil peso, Mak. Tak ocekane, Mak ya. Aku tak ocekane dhewe sik. Piye? Gosek nyuwun apa, Duk? Laper. Walah, kok nggone Mbak Yun enek, Dok. Enek mie, Mbak, Dok. Iya. Laper pemirsa, pidut. Sego entek. Ndok entek ya kok tuku mama ta. Oh. Iya, ndok entek. Sesuk ngono. Sik Mama cek kerja ya, mencari duit nggo tumbas ndok ya. Ngobrol karo sapa? Bu Yuni ngobrol karo Pida. Ketenge ngelih pemirsa, kok tak kono maem. Nek tukang parut klopo no ka yo duwe alate Mak Jah. War ngono. Iki gak apa-apa ya, tak kalau bumpet kuping iki. Ora apa-apa, kok kupinge dibumpet. Anu kan uji ya. Kecuali nek mercon. Sampai iki kan buka berisik Mbak Yun ya. Iya. Gak apa-apa, Dok. Delok berisik Mbak Yun. Heeh. Gelisah. Mama sampai sebelah pundi, Mak? Ini guli Mbak Yun. Guli kono. Lah kono, blok kono ndak. Guys, parut.
dadine nganggo kayu cilik. Anu Mbak Kuas, anunan kuas. Tak ngerti kadang-kadang. Trai iki juru masak ya trai kudu duwe alat ngene iki ya, Mak, supaya nek marut-marut. Jadi gak nggo tangan. Tak gowo Mbak aku masak ning gadu. Sampeyan masakne gadu. Gowo. Ya gowo ya, Mak ya. Mak, kompor iki apik lho, Mak. Lah awet lho, Mak. Lho. Oh. Iki yo ngatasi, Mak, nggo dandang gede, Mak. Ngatasi iki? Nek sing nggone anggone Dik Dewi iki karo nggone sampean sing sitoke oga kuwi anunane bose ku lho sumbune kuwi nek sing gedhe Mak yo. Sing sebelah gedhe, sing sebelah biasa. Iya, ketoke lho. Iki ketoke yo wis jos Mak cah iki. Wis. Ditumpangi duandang 5 kilo ya wis nyet ngono. Kei ngene tataan nganggo. Oh iya iya. Ngono. Ku tataan wis sih. Ngewane masuk kaya mah pengen marut ngono. Iya, pe diparut goleki parute gak enek. Lah kuwi kan parute sampean. Parut di. Parut sing kosrok ngono kuwi lho, Mak. Digoleki gak enek iki. Aku ora tau duwe parut aku duwe. Oh, gak duwene parute ngene iki ya. Tak kira parute sampean. Nah, aku duwe, Mak, tapi luwandhep aku dhewe ya wedi kok, Mak. Angger walah sampai keliru marut tangan. Walah jo takok. Mak jres. Tidak kaget ya. Wis kegiatane ini pemirsa marut minyak. Boke ora kok ya. Alah mencolot kabeh, Duk. Dut. Guyu, Mak. Mbah wae. Iki ajeng nyuwun godhong, Mbah. Dombanya nang Tegal, Mak? Iya. Wah. Rabuk apa soalnya kok Jumat itu kok lagi Mbak Nurut. Oh, iya iya. Bookingannya aku enggak. Golek godhong. Oh, ya Mbak Jun ya. Iya, Mak. Iya. Nek godhong iki Heeh. Dogone lek Mbak Rasti kok ning anu tutupan kok gak mergawe? gawe. Oh, paling Pak Markam sing ning omah. Pian paling. Oh, lek markam tak kira pian. Oh. Markam. Lek. Iya, sing kene sik, Dok. Mamak pen juga godhong. Mak, Mama. Aku njaluk saidik ya. Iki lho. Nah, ngono, Dok. Rene cah pinter kok. Aja ning kono. Tak enak cek. Ning ratan kok enek motor. Pian ojo kerja. Awake, Mak, lagi usum, Mak. Wong Mbak Indah ndek yo lho watuk ngono. Wong rapi piye lara ki wetenge lara, kembung mencret awake du panas. Lagi usum. Pegang ini. Pegang ini. Bisa pegang ini. Nah, ini loh. Gini bisa. Gak bisa. Oh, gak bisa ya, wes. Ya wes gak bisa ya, wes. Itu apa? Godhong telo. Oh. Godhong telone mbahnya, ya. Loh, ya. Wes jadi. Loh, apa Mak plenyet-plenyet? Loh. Mak godhong. Iya, ini. Nom-nom. Aku pengen pesen sepeda aku yang pink. Iya. Ini anaknya. Nek ngendok ada anaknya lah nanti. Ampun pemirsa ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Dilanjut nanti mbah nggih kanca apa. Kami pamit dulu.
Semoga sing sakit dan paringnya sembuh, pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan rombongan saleh-salehah ya pemirsa. Terus kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pagi ini ceritane bar sarapan, gawekno sarapan. Iya dok, gawekno sarapan Intan, mang gawe bihun karo nyeplok endok. Terus bar kuwi melok makjah riwa-riwi gawe marut iki lho. Marut iki lho, marut menyok. Tuh, wis ayo. Ayo. Hati-hati lho, Dok, hati-hati lho. Marut menyok. Kuwi kok ben digawe konten Dek Dewi, Mak. Dek Dewi ben bunteli menyok. Ya ampun pamit ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Keindahan alam pedesaan ya, Mak ya. Ayo. Kiri, kanan. Oh iya, tepung sing diingi dari Mbak Hamba Allah, Mbak atau Mas. Dipakai goreng tempe makja. Besok. Aku ya Mak, sesok tempene Mas Pras ya petak. Kayak kuwi ya, Dok. Iya petak kayak kuwi makja. Cus.